Sintang Kairo. Nggih, sugeng dalu, Bapak. Inggih, sugeng dalu. Kok panjenengan kok salim rumiyin. Oh, ketoke mau wis salim ya, salim. Oh, nggih salim malih, Bapak. Aduh, Jan. Wah, ya nek isih enom ki tangale alus. Mila to, Bapak. Nggih. Nggih. Nembe sepisan menika nggih. Nembe sepindah menika kepanggih panjenengan. Biyen ketemu nalika samana panjenengan isih cilik banget. Oh, nggih. Pak Seno nak ora kleru biyen almarhum Bapak. Nggih, ten Blitar napa ten pundi nggih riyen nggih? Datang Blitar nate. Blitar. Terus datang Gresik Surabaya. Panjenengan kok nek ngundang kula kok Bapak? Lah pripun? Lah kuwi tak critani. Kedahe pripun? Almarhum Pak Seno kae arepa umure tuwa kono kacek setahun ning secara alur kae pernahe ponakanku dadi nek nyebut aku muni Pak Lik. Mas Gading nak nyebut aku muni Mbah Geter. Mula panjenengan nek nyebut karo aku Simbah. Eyang. Oh, Eyang. Nggih. Nggih, Eyang. Grandfather. Grandfather together. Grandfather. Nggih, Bapak. Alhamdulillah sak menika sowan dateng desa pundi desa Jaten nggih. Trimanunggal. Tri kuwi telu, manunggal ki siji, telu-telune ngatunggal. Oh. Telung desa dadi telung. 3 desa jadi satu. Siji. Nggih. Jaten. Kedua Manukan, sing kaping telu Kunden. Niku kok rada-rada ngoten to namine, Pak? Kok rada piye? Jaten. Maksudku Manukan ki penduduke lanang kabeh ngono. Lah nggih lek kedahe ngoten. Ya ora ming jeneng kuwi. Nggih, Manukan kalih setunggale wau desa Kunden. Wah nggih alhamdulillah dados tunggal tumplek-blek dateng mriki nggih Bapak. Oh nggih, mriki menika nganu kok Mbak Kairo patut diatungi jempol. Wah nggih, istimewa luar biasa sekali. Wong nyatane kula lan panjenengan lan rencang-rencang sadurunge awak dhewe sowan nang kene. Wah, sing ngamong tamu ya wis padha samapta, tur ya busana Jawa kabeh. Terus sing padha jagong ya padha rawuh, tur ya tertib kabeh lho. Nggih, luar biasa sekali. Ini mbak-mbak peladennya juga pakai kebaya nggih Bapak. Mas-masnya juga. Mas Sinoman. Nggih ugi ngaturaken kagem Bapak Kepala Dusun Pak Dukun. Pak Dukun. Oh, Bapak Dukun nggih sugeng dalu Bapak. Nggih. Pak Dukun ki sing daleme mau dienggo transit mau ki daleme Pak Dukun. Oh, wow nggih. Pak Franky juga Anggara. Nggih, masih muda orangnya. Nggih, semoga buat Tri Manunggal. Nggih, Manunggal desa menika nggih Bapak. Nggih. Metri Dusun. Metri Dusun utawa Merti Desa. Merti Dusun. Nggih, semoga sak bibare Merti Dusun sedaya warga masyarakatnya sehat selalu, panjang umur, barokah lancar rezekinipun, ora lokak ning malah kebak nggih Bapak. Amin. Tinebehna saking sengkala lan rubeda. Jan, saiki wis pinter banget e. Mbiyen mongko pripun? Jane saiki panjenengan kelas pira? Kelas tunggal SMA. SMA. Nggih. Wonten SMA 1 Puncu. Pucung niku daerah mana? Daerah Kediri. Oh, daerah Kediri Jawa Timur nggih? Nggih. Oh, kelas besok kuliah. Badhe wonten pundi? Rencana datang Jogja mriki pareng Bapak. Oh, Jogja mriki. Wah, nyenengke berarti sesuk insyaallah iso ketemu meneh. Amin. Heeh. Yo, caos panglipur iki pamulutan akeh banget no. Panjenengan iki di apa ki disuni supaya bawa dandang gula rukun Islam mengko dibake pepeling. Nggih. Nggih. Nggih, dandang gula nggih.
Nggih. Dinggo lagu pambuka. Nano neno. Ben dinikmati suarane. Rukun Islam ing lima pan iki. Wah, sasake Mbak Lintang Karo ki pancen yo laris tenan wong suarane nganti Nggih ngapunten Bapak. Ning panjenengan nganu kok tak adungi jempol. Saking senenge arep sowan ning Trimanunggal ki panjenengan le sowan mriki wae mruput esuk pun dugi mriki nggih. Sampun. Wah, nginep tengene Pak Jaroni wae nggih. Nggih wau pagi sampun dateng dalemipun Bapak Jaroni nggih laras. Jan nyenengke. Ayo nok lanjutno. Katindakna mring prasarama Neno aja nganti ditinggalke. Neno Rukun Islam pon niki sahadate kang angka siji kang kapindho salat dene kang ketelu. Yo, iki kejaba layang-layang yo sing liwat WA yo akeh nok. Nggih. Dipinangkani mboko siji. Nggih lewat HP wonten, lewat Nggih. surat wonten. Dan ya wis pokoke kudu diratani mengko. Nggih. Ya lanjut. Ramadan nindakno poso papat zakat ping 5 ngibadah haji. Nonano Rukun Islam sampurna. Matur nuwun Mbak Lintang, iki sadurunge diaturake lelagon tak macake WA-ne saka pepundenku, saka sapa seneng. Saka panjenengane Pak Sabto Saroso ki anggota dewan iki mbiyen ya Lurah Sendang Sari kene. Ya. Iki WA nderek wungon mirsani wayang mugi tansah kalis ing rubeda ngantos tancep kayon binjang. Amin. Nderek tumut mangawi bagya kagem warga Jaten Kunden Manukan mugi tansah pinaringan kabejan lan kawilujengan. Ngapunten mboten saged nderek langsung mirsani nembe ngayahi jejiban negari. Nyuwun sinom nyamat kagem sedaya ingkang rawuh Pak Penewu, Mas Lurah lan sedaya kemawon saking Pak Sabto Saroso. Nggih, mangke dipun pinangkani monggo setunggal. Nggih. Monggo Mbak Lintang Kairo dilagokke pepiling monggo Mas. La
sugeng dalu Mas Dalang. Gini iso halus sugeng dalu Mbak Tatin. Nggih saged to ya. Bardi setrika. Bardi setrika. Kok bardi setrika? Ale-ale si Bardi setrika. Ayo mau aku nang kene mau ngranyalame diseneni ya Tatin. Seneni lawaran njaluk berkah pangestuku. Wah, dan kowe kira aku tua aku Ya ora apa-apa ta jenenge cah cilik iki ya duwe berkah lho. Aku berarti sesuk njaluk berkah Bu Pras. Ya kudu. Heeh, takon mulih ora gelem kan mau. Lah ngopo? Lah pripun? Lah piye? Lah ya aku ki wis deg-degan to aku ki anggere aku ini arep mayangan iki ra mesti deg-degan. Telung dina iki ra doyan madang. Ning doyan liyane. Ora tetep ra madang nganti bojoku kae nesu-nesu. Mbok sabar to, Pak. Ya aku. Sapa? Bojoku. Muni papa apa? Pak. Oh, Pak. Pak, oh, celuk papa dugang. Nggih menika nderek sowan malih wonten liyangan mriki kanthi keadaan sehat walafiat nggih, Mbak. Oh, nang Iki karo. Mbah apa Pak? Mambengi kok ninggal aku. Lah kowe ora gelem nututi. Lah piye ta? Wong aku rene dhewe, dadine aku ki ninggal kowe ki ora tega arep kowe ki anak angkat ku tak gemateni. Lah ya aku kira ya aku ya bapak kok lunga dhewe nggih engko kepiye nang kono ta kepiye wis mak apa urung Pak? Wis ya aku mau ki cetha tuku jajan nang kono kae nang tulisan soto daging yu jumiem. Apa? Soto apa? Aku Daging ayo. Aku ki mangan ki kelingan tulisan nggon meja soto daging yu jumiem. Lah ki sing tak pangan ki nggon apa ya? Maksudnya soto daging ki udu njuk daginge yutumiem ki udu. Lah nek kudune rak soto Daging sapi. yu jumiem. Lah ku mung soto daging yu jumiem. Aku mangan ki merongkol-merongkol ki nggon apa ya? Kenyil-kenyil apa merongkol? Dadi ora sida tak mangan. Mergane ora tegel. Ora tak go mulih mana. Ya ora ya kudune rak ya ana soto daging sapi, ana soto ayam, ngono lho, ora daginge yu jumiem pas apa mau. Ngono wae dadak padu karo bakule. Lah ngapa? Lah ki sak mangkok 15.000 duitku ya 15 kok bakule ki muni tanduk Pak. Nggih aku. Lah ditanduki kon bayar 30. Lah aku ya lah sing ngakon tanduk sampean lho aku ngono aku arep. Ya jenenge nek wong bakulan ki nawani, ajeng tanduk napa mboten Pak? Ono ki Sirku lho. ya ora lah nari tanduk Pak. Nggih aku ngono. Cuk bayar 30.000. Ya bener ta? Kon bayar 15 lah sing ngakon tanduk kono sirku ora kok aku ngono. Wah iya langsung sedina dek aku karo sing bakul bakso kuwi. Lah ya ora ya muni nek sesuk meneh nek ditekoni iki tanduk mboten ngono. Lah walah kek sirku ya arep tanduk kok sirku ning. Lah kene kok kan bayar kok su. Lah duitku gur 15 kok ditari sing aku sing nari kowe lho aku ngono kok dadi aku mau mampir ning kamar mandi kono kae mau terminal ki ya padu karo sing jaga kaya kowe kuwi wong nduk. Ngapa? Ya ayu ngono kuwi. Aku kleru mlebu ning kamar mandi iki kleru kamar mandine wong wedok. Kok ra ono tulisane apa piye? Lah gambare gur rok karo celana kono ki. Lah aku ya mlebu nggon rok kuwi bleng ngono. Kudune rak ya sing celana. Hah? Kudune sing Wis celana. kulino ya, Mbah. Lah kuwi kebak lho gone sing wong lanang ki kebak. Terus? Lah aku ya gandeng keblem mlebu ngono kuwi bleng bareng metu ku sing jaga ki. Bapak lu ya. Ngapa nduk ora iso maca dasare. Kuwi nggone wong wedok. Lah kono kebak lho timbangane aku nguyuh nang jaba, aku ya ngono. Terus dasare ora iso maca, kono ki nggone wong wedok, mbok munggo sedhela. Ora usah iki. Iki ya cok dienggo wong wedok. Aku ya ngono menyake maksud. Iki ndi? Iki Apa, ndi? Iki ndi sing cok nggo wong wedok iki ndi? Aku nganggo sarung ya cok dienggo bojoku. Duh. Ya ora lah. Wong ngene iki lho, Pak. Jenenge kowe iki kae ya kleru karo wong wedok kae kancamu apa kowe kae Pak sing dioperasi kae lho, Pak. Oh. Aja ngomong ke operasi. Lah piye aku iki kira ceritane go capet-capet lah saiki kan mumpung warga liyangan kene rung ngerti. Tak critane iki tenanan ya Nduk ya iki kok ora dagelan ning tenanan. Aku ki lara. Lah iku turu ki cedhak kamar operasi. Lah ning wong operasi wong wedok ki sikile ilang siji. Sikile lang siji. Lah diganti sikil ki kleru sikil lanang.
Sing siji sikil lanang, siji sikil wedok. Lah wis waras-wiris ya ora ngerti lek krasa bareng pas pipis. Oh, pipis piye? Sing siji nekuk, siji jejeg ngene iki. Ora. Rak ya kudune tetep. Diomongi kok. Ki maksude piye? Siji neko siji jejeg iki. Praktekne kepiye? Mergane ngopo? Praktekno, Mbah. Praktekne sing siji nekuk. Siji nekuk ngene. Ya, Sing siji jejeg ngene. Mergane kleru sikil lanang karo Lah nek Bayi Putri ki nek pipis rak Londo. lungguh. Heeh, bener. Nek bayi kakung rak cukup ngadeg lan sing siji lanang siji wedok ya ngadeg karo nekuk ngene. Pakulinan isan ya, Mbah. Hah? Mergo pakulinan ya kuwi. Ya ora dasare kleru lah doktere waduh. Lah anu sisan wae gandeng kabeh rusak. Wong wedok kuwi mau tak operasi plastik ya nduk. Oh nggih mboten napa-napa iso ayu. Ya. Lah operasi plastik iki saka kene iki diblerek digeret munggah. Ngono. Bareng wis rampung iki wong wedok ki duwe brengos. Ki rambut ngendi, Pak? Brengos. Brengos ganti. Brengos ki rambut ngendi? Wulu cumbu kene iki katut munggah. Nek wulu cumbu ki Anu Ora brengos. ngasokke lelagon menapa engke. Ora iki brengose diurus iki. Heh? Brengose. Ah brengos segitiga. Lah ya wulu cumbu kan jempol iki katut munggah kok ngeyel to diomongi kowe iki. Lah aku nek wulu cumbu iki mung Wolu cumbu ki mek sithik. ora ketok. Lah ya kuwi ya mung sithik brengose iki teng klawir kae kok ngeyel kowe iki. Wis to aja do sing diomong aku ki sing denangi dhewe kok ngeyel kowe iki. Aku berarti sok mah nek kon ngono. Aja nek kon operasi plastik ya. Aja wong bahaya. Ndak duwe brengos ya. Oh iya. Mbah. Kuwi terus di brengos munggah. Ah terus Pak Brie terus nanti Wis ora usah diurus. Sak karepe. Anu geger. iki ora ana pamun. Ora guyu wae kowe iki. Kowe iki lemu jero banget. Ha iki kesenengane kok ya. Kowe mesti mikir sing neka-neka kuwi. Wong cetha wulu cumbu katut munggah kok dadak neka-neka le mikir. Ulu cumbu. Iki anakku wedok iki arep omeng anak angkat. Gematine karo aku ra ilok. Iki pas lunga karo kanca-kancane. Aku engko bungkusno sego campur ya nduk. Heeh, Pak. Tenan. Tak bungkuske loro. Lah iya loro kae nggon plastik ireng gedhe banget tak udari tak pangan. Dhuwure iki mie kok ngisore iki ning balung. Pitik ning kok ndase gereh aku. Terus ngisore bayem. Kok ngisore ning ese batu. Terus ning cuwilan bakso kok campur ronde. Kok ngisor dhewe kok sogok untu ki apa kamu? Sing mbok jukuk iki plastik sing endi? Sing ireng kae gedhe kok enak lho kene. Enak, Mbah. Enak ya, Mbak. Lah, Sing tak tukokke jenengan ki sing plastike putih udah sing ireng. lah sing ireng kae. Ah kaki pakan kirek kok. Wah malah enak golek kaya ngono kae sesuk. Kaki sisa-sisane makanan ki daripada dibuang kan tak nggo pakan kirek ngono lho, Pak. Kok komplit men rumangsaku. Ah wis nanggung sisan ya, Mbak. Ha iya, benonot gede banget. Lah aku luwe tak pilih sing gede terane pakan kirek. Malah sesuk golek kaya ngono. Enak sing kaya ngono kae lho jangan campur. Ya entek, Pak. Entek. Entek. Dasare ngelih kok. Untung aku ditawani ra gelem. Mau ya plastik nggon sing plastik putih kok ya plastik ireng lho. Lah sing gede sing ireng kae sing putih ora patek gede. Nggih, Mbak Bila menika minangkani pamundutan. Pamundutan Mbak iki saka lagu rumiyin. Pak Saryanto karo Bu Sarmi apa ya iki? Iki nyuwun gubuk asmara utawa podang kuning pas sing disuwuni Mbak Tatin sing nembang. Oh nggih. Ora usah banter-banter iki lek ngomong iki sound sistemnya apik banget. Ya, Pak. Sound Jos system. iki. Piye tengerane sound system apik iki? Sound sistem apik iki aku muni iya ngono nggon salon nggih. Ngono iku Ya ora iso nek iya ya iya. Kok muni iki. Tos sistem ngendi? saking apike. Sound system ora tos sistem. Iya sound system. Aku sound system iso ngrubah swara. Iki sound system kuwi murah dienggo wayangan kena, nggo dangdutan kena, nggo campursari kena, uyon-uyon kena, Jatilan kena. Jatilan kena. Ming ora gelem siji disewa 7 yuta sak jam, ora makan nek disewa nggo padu. Iku ora gelem.
Ya aja masa padu kok nganggo mic. Lah mulai ya bedrah kabeh to salone. Iku dasare swalone mareke apik-apik. Jos tenan. Jos Apa mereknya? JBT. Endi ta? Oh, JBL. Wah, jan. Iki jenenge sound system iki jenenge S4. Apa S4, Pak? Saya suwe, saya sae. Oh, saya suwe saya sae. Wis jembenggur tenan iki wis. Suarane gong iso jembenggur. Ya. Masa ana sound system kok dijembeng? Lah iki mau apa? Nggih, iso muni wangsulan nggih barang iki ra ya gong barang. Jenggleng. Apa ta sing bener, Pak? Sing bener ki ora kaya ngono kuwi. Apa? Bener. Jem. Sing bener apa mbah aku karang ya ora dong apa-apa kok. Jembenglur. Ora kok kaya ngono kuwi mau. Kayak ngono kuwi. Oh lah dalek. Nggih minangani ingkang pundi? Derek Mas nyarep Danang? gubung kasmara apa podang kuning? Apa, Pak? Napa, Pak? PDNKN. Oh, podang kuning, nggih. Podang kuning. Bawani Yo, membengi nanti ya, Tin? Membengi nanti. mambengi ada acara. Perayaan ulang tahun ya. Ya begitulah. Alhamdulillah. Kudu aku tapi. Wudu to? Tuh. Tak kira kowe. Aku bengi le bali esuk ki ra. Aku donge kira kon nginep kene. Lah ngapa? Ning gandeng tanggoku ki wuh duwe gawe bancaan aku mulih. Tak kira aku ya diundang genduren jebulane aku nang omah ki ora diundang. Lah piye ta? Monggo wis jagake ya. Heeh. Kuwi kerep. Ngono kuwi kerep batak alami nang omah ki ya Wis kerep. tak rewangi mulih saka Temanggung ki men diundang genduren kok ora diundang. Bacot gawe sambel ya, Mbak. Wah, saking mangkelku aku ya bal-balan to ning ngarepe sing ewuh kuwi. Oh, piye? Agek pas genduren kok lawange tak sekit nganggo bal. Dier. Duwer. Sing ewuh kuwi metu. Mbak Waluya. Nanti kaya cah cilik wis tuwek barang. Wong Surah ya penak tuwek kok ora diundang genduren. Aku ya ngono. Lah iya. Ha iya, wis bener. Enek. Ora ngwongke jenengan iku. Ora ngwongke. Ya wis kene melu genduren. Ha, rak ngono aku. Berarti nang kono wis persiapan sarung. Aku mlebu Akhire silo. genduren, heeh. Lah sing ngandum sego ki ya sing ewuh dhewe kuwi, sing duwe gawe kuwi. Temluk. Kabeh do dundumu iwak, temluk. Iwak. Kok nggon aku ki disingkiri. Ora. Aku diterus-teruske bos aku yang ndrok nyiji-nyiji. Dung. Nggon aku dilumpati. Rantok ndok. Ora entuk. Lah ndelalah mati lampu. Saking mati lampu, ha iki aku ndroke ngandringku aku tak rauk. Aduh, ngono sing Apa entok ndok apa? Mbuh. Ndok gemak kuwi mesti ya. Kudune kira ya entok ndok kepitik kaya kancane. Entuk iki lho sing duwe gawe iki jempole katimu mulen. Asu. Sak ya krasa to Pak nek ndok karo sikil ki. Lah mulane gek biar lampu kleru jempol to. Lah terus Jempol kok bunder. terus Kowe kok iso muni bunder. Awas sing nglakoni Mbah Waluya kok. Kowe iso bedhek bunder ki. Masa nyekel ndok kok muni adohi ra ya. lah jempole iki katimu mulen tak rauk ki ra ya lara to. Paling ya Dicabut wulu cumbune mau lho Tin dadine. Bareng ngampune padang biak ngono to. Sing di omah kuwi andum meneh bangsa kuwi krupuk nil gudangan nil jenenge wutuh. Jeneng. Mati lampu meneh pet. Ha iki aku kuplukku tak copot jenang tak lebokke pluk tak nggo set. Bareng ngurup lampu biar kuwi dilewer. kaya jeneng kok didelehke ngono lho. Lah saking men entuk lho. Ayo malah ndlewer ki liyane. Oh alah Pak, besok nek mbok rasa ngono kuwi. Nah sesuk ki aja nek mlane nek genduren ki do ngundang tanggane to ora ada. Kene iki tak rewangi mulih kecincal-cincal tekan kono gur dilewat-lewati ora. Aku bagian sing undang-undang genduren ki lho. Saka ngandingku ngono ki. Tak ungak ngono. Nah, wis Cemongol-congol ya Mbah ya. Saka ngendi le ngono. Saking undang-undang genduren. Kono kae. Nggih. Ya. Lah kono ki nggih. Gak aku Lah kok aku ora ya iki aku. Bal-balan kuwi mau aku nang ngarepe. Endi mau? Ayo. Wis lara wetengku. Podang kuning. Podang kuning gara-gara ndok. Ndok. Kok ora ndok ta, Pak?
Ya wis. Aku arep bawa sik ya. Bawa. Pak. Iya. Apik tenan Kok sik suaramu. urung? Urung ya, Mbak. Nadyan wujud mung paksi. Artine apa Mbah kuwi, Mbah? Arep rupane meng manuk. Nah, Oh ya. dadi para pamirsa iki ben ngerti. Arep meng manuk ke iso naleni katresnan. Wah, kok iso ya? Mabrakan manuk kok iso dadi katresnan. Alus manis nang semake. Ayo, ayo. Manuke alus, legi, nyenengke. Ora Sik. manuk legi. Manuk Kuwi manuk manuk legi, apa, manuk apa? Kowe mau kepiye lemu bawa? Alus manis nang semake. Alus ki apa? Alus ki alus. Manis, Legi. nyengsemke, Nyenengke. Nah, manuke alus, legi, nyenengke. Kok ngeyel kowe iki? Ya Manis iki maksudnya ki apik, ora anis kok legi. masa manuk dikei sirup legi. Kutan wedang. Manuke sapa kutan wedang? Manuk mabur nyampar gelas. Manuk iki mebure dhuwur nang ngisor. Kuwi pas nglepreh kok ngeyel. Kok gek-gek manukmu, Pak? Wah, heeh. Ayo. Wasaminggan Wis suwe yak-yakan. Kok ya-yaan? Yayaan Lalono ki rak yo yak-yakan tekan ndi? Ya ora. dolan ngono Oh, kuwi. kok ya-yaan? Dolan-dolan. Ya padha wae le yak-yakan dolan-dolan. Wis suwe le dolan tekan ngendi-endi? Goleki si podang. Tin, kowe udut apa? Ora? Anggere bawa kok kebul. Iki saking ngademe dadi iso marake ana kebul iki. Iki turunane wong barat. Ah ngapa? Wong barat ki nek omongan mesti kebul. Apa nggonamu tak pasangi knalpot apa piye kok? Ya ora iki saking ngademe lho, Pak. Oh, Jebul pasange Wong kenapa? gonamu ya ana lho. kok iso adem ngene mergane apa? Lah ngapa? Mergane apa, Mbah? Mergane apa nek? Mergane apa, Pak? Mergane hawane cen adem nek nang gunung. Oh, lah iki adem ki marai iso mbedake lanang lan wadon ki ngene iki. Hah, kok iso? Lho, kademane wong lanang karo wong wedok beda. Ademe piye? Nek wong wedok kok ngene iki. Oh nang kono. Heeh, nek wong lanang mesti. Nek lanang? Masak ta, Pak? Lho, Kesane ya padha Tenang wae. kok, Mbah. ora percaya lah pusate panas ki dhewe-dhewe. Oh, pusate panas. Nek Piyayi Putri ki pusate panas ki nggo menanget ki kene iki. Kene iki ngendi? Iki panas yo kene iki lho. Oh, kono. Nah, ngene iki nek Piyayi Kakung mesti ora percaya tanganmu kempiten kok ngene iki mesti. Coba Tin, Jasel, Pak. Aku saiki kan adem kempitan. Wah, Piye, Pak? Aku ki adem. aja sok ngono kuwi. Lah? Ya kene. Udah. Kok ya kene ngono. Oh, ngono aneh-aneh. jan aku nek nyawang tadi saiki glowing tenan e. Ngapa ta? Seneng aku. Kenapa? Kamu cinta sama saya? Ora wis kok brambang dionceki meling-meling pasuryane iki. Ya ora. Perbawane. Wah, Biasa. elah. Loh, kan ket biyen to. Ora nek biyen ya ora kalap kowe. Weh. Wong aku ki ngerti aku karo kowe iki wis pirang puluh taun. Apal to? Apal. Nek saiki Tatin ki raine ki dinsoki lalere kecethit lho kepleset. Ayo saking lunyune to, Ya Mbah. ora to, Pak. Kira ya biasa mergo tok ragati to, Pak. Ajan Iya, wis. iki lek nggo ngragati ya pol-polan ki tak Oh. wonge ta. Iki celake adol babon. Oh, ki. Lipel ki adol pedet. Heeh. Terus pupur ki adol sapi. Mulane raine rak kaya kandang tuh. Rai kok kandang. Le tuku wedak kok nganggo
kewan-kewanan. Jane suwah. Bareng laris iki jan. Wah, sandangane apik-apik. Beda karo sinden sik jarang payu. Sapa? Hah? Sapa? Iki omono sik dene wis daster bolong dienggo. Sapa he? Lah dasar nek ora bolong ya dadi apa? Lah iya ya Pak ya. Nek ora bolong ya ora iso dienggo. Nek kawal bantal dadine ngono ora bolong. Aku mau jagongane yu dastermu bolong tak tukoke apa piye? Ha ya karang ya beda sinden laris karo ora mesake kae Mbak Yuku kae. Ya ora nek jeneng wong wedok iki jenenge wis jeneng daster itu adalah pakaian yang paling enak. Lah, walaupun iya. itu sudah sobek malah kuwi sing paling penak iki ya kuwi sing Ku suwek paling. kuwi. Tapi
Oh, ayo. Aduh, puyeng. Wah, iblis banget. Baladewa Narwati Dinare Swara Kresna kalangkung tresnani romring diabanon jinawi wah ladalah jagat Dewa Bathara pancene aku ngrawuhi ana ing pasewakan negara Ngastina mung sumedya ngampiri Kyai Prabu Duryudana supaya manunggal karo para kadang Pandhawa nyengkuyung ngene bakal bangun candhi Saptarga nanging denemune malah kula omong arep rusak ajak-ajak dosa ngupaya kanca mung sumedya beputek banyu bening bakal ganggu gawe apa kang dadi gegayuhane para Pandhawa wah ora patut pedagang nolong murang tata wis ora ana gunane aku mah kumpul karo Krawa apa maneh Baladewa ki nggone wong jujur prayogane aku jumujuk ana ing Saptarga manunggal karo Kyai Kresna lan kadangku Pandhawa
Sinowati jagat kinari ambo mbak lumembak ombak ing samudra lumut ambek ganggeng auto dencengan ya jagat Dewa Bathara Anggiratosena kepareng rawuh wonten Kendali Sada sasampunipun lenggah kanthi prayogi kepareng kula pasang pambagya sami mangkih karaharjan ger ya mundi pangestune Siwa Mayangkara sowanku lulus raharja ora ana alangan swiji apa bektiku lan basaku katur ya wa inggih kula tampi dawa sami-sami ger Nyanur gunung rawuh wonten Kendali Sada lajeng wonten wigatos menapa nggih ngene ya sowanku ki kejaba tuwi kawidadane Pakde Anoman sejatine sowanku ki diutus para pepunden Pandhawa dene wigatine caos suninga yen to kalenggahan iki para putra pepunden mulyake pasaryane para leluhur serangane ya kuwi kanthi mbangun candhi Saptawarga. Lah kejaba Prabu Kresna lan Kyai Semar Siwa Anoman ki ya klebu dadi pamomongin Pandhawa. Mula rene iki para Pandhawa duwe gawe arep mbangun candhi Saptawarga. Siwa Mayangkara saiki uga diaturi supaya manunggal karo para pepunden rawuh ing Saptawarga. Kejaba mangesone uga ngewangi bot karepotane para pepunden. Anoman melumpat sampun prabeng witing Nagasari. Jagat Dewa Bathara nger sejatosipun kowe nggih sampun uninga bilih kadang kula para Pandhawa badhe mbangun candhi tanpa dipun dawuhi kula inggih badhe manunggal nanging jebul Anggirantasena malah rawuh mriki tegesipun pasang yuya lah rak ngono lho yen ngono saiki rasa kesuwen ayo bebarengan karo aku manunggal karo para pepunden Pandhawa ngiras pantes ngrundani negara mbok menawa ana laku dom sumuping banyu ingkang sedya mbebutek banyu bening awake dhewe kudu bisa nrenggalani wis ayo tak derekke inggih monggo nggih sesarengan kula derekaken
Sikropalang tumingal prang campo samyong ngetali lir tate dwileting gondo walah dalah ngadlah ana dedalan Antasena iki Siwakarta Marmo to iki iya kok nganti wadya bolos gelar sepapan mongko si kebegaman arep ndi wae arep ngluruk perang po lho gedhe sujan wae ya curiga kok saya mergo Kurawa wingi neng di papan iki mung gawe rusak neng di papan ketekan Kurawa swasana sing padhang dadi peteng swasana sing bening dadi butek sing jejet dadi bengkong sing kenceng dadi loyo aku ora wah yo tak kalahi ora tedeng aling-aling mulane iki Kurawa nganti wadya bolos gelar papan bakal ngluruk ana ing Saptarga lah nek tekan kok Saptarga arep ngopo aku arep gagalke nggone Pandhawa bakal mbangun candhi Saptarga merga kuwi dianggep nyahak wewenange Koko Prabu Duryudana mula kowe sumingkira dalan iki bakal tak liwat lah rak tenan to meng arep gawe rusak ayo bali nek ora gelem bali malah kelakon tak babati Wadyabala wah keparat wani ngalang-alangi nek ngono kowe arep wani karo wong tuamu aku lan Kurawa nek jan iki aku ora wani tak andani yen ning tak wani iki meng pakartimu kuwi lho kakean wus ngemping loro nggih Japati untapke nyawamu lah ayo tak ledeni Singalemna Prateng Lapus
Matur suwun.